Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama channelnya 2R Rika dan Rudi. Lo pemirsa, Mas Rudi harap anak acara ini. Acaranya Acaranya rujaan ini lo. aku pengen rujak gaweane Depas. Gaweane Depas. Oke, ayo sih mau. Ini untuk mandi air. Dua air roh enek timun, enek blimbing. Di mana iki gimana tukune pasarnya karo tuku es krim barang. Ya blimbing. Blimbing ini timun sak mene lho, isi piro iki? 5.000. Oh, dirujakan karo mendarat. Iya, nih kono kan anek mendarat nih, saiki mendaratnya gantian nih gone desa pemirsa. Iki mae lagi mendarat nih kono. Full megengan. Full baca. Full berkat. Berkat pokoknya. Berkat sing disuruh orang tak wis nggawe berkat nih. Iya iya. Sendik sore wis tok berang berkat di sore iki. 5 atau Emang berkat. 5 berkat. Walah, angger sore untuk 5 berkat nih. Juga mesti kadang bareng. Tanggane ini pas bareng. Pasti bareng Sampai 5. Iwak Jawa ning kene pemirsa. Berkate yo gede-gede ngono kae. Iki wayang. Saiki wayahe rujaan. Enggak mangan akeh-akeh. Kenapa? Pedes. Yo jo. Engko nganu sing gak pedes didhewekno. Iya. Saiki buahe trimo iki tok. Timun ambek blimbing iki tok. Dikei anu enak ora? Kayak jambu. Enak. Jambu kristal tapi. Ngguri iki jambu apa ya? Sampinge karo jeruk ya. Jambune sapa? Jambu desa. Kondose. Iya. Kondose desa ya. Ayo. Oke. Kita remban jambune. Nih ayo rujak. Rujak. Bakulan kok ya. Ya kira coba cip bakulan. Bakulan iki. Mulai ora ya. Panen gitu. Panen mari. Oh, ngedus dhewe. Nggo diesel. Iya, nek ngomah to. Nek sawah. Kini ngomah desa pemirsa. Engko tinggal kerjaan kok. Mesin parutnya ready lagi. Mesin parutnya kanggo ge. Oh, tinggo iki mau. Lah kok nggak Ipo beras. Rujak ya rujak. Ya pokoknya Pokoknya rujak ede. di jam sana membahas kok kor. Boleh bahas. Aku rawani sih. Kita ngguri tak pe. Gurih sama dulu. Kalau makan. Lah iki mae. Bansaan iki. Tak dana pemirsahan lho, mae masak Nah, saiki bersanten sih. meresanten. Wes bersanten sih mamanya. Sudah pas. Mau diparuti nganggo kae, Mak. Jelas. Ya saya mek jambu sih dik engko ben dirujak. Seger, Mak ya. Engko rujaan. Mengke rujaan mak iki arep golek jambu. Nyuwun jambune desa. Iya, sampai Wes pedoan dolan pasar. Lah, Mbak Kira Saliman sik karo Mbak Ka. Mbak kasih lo beli. Mbak kasih iki wong kempet. Dah. Nang pasar butuhan terus. Masak sayur ya. Masak sayur. Jangan temur kan? Mau nyemur. Mek jambu sik. Oh, nalon. Kecap aja enak kan? Aku kok pernah jaluk dah. Ki dhewe kan ndek mau jane ya arep ngewangi tapi wetenge gede gak usah mbang itu. Mana jambu cilik-cilik iki? Oh iki ta.
Jambune cilik. Enak ora? Kurang enak sing mateng. Bunga enak sing mateng kok, Dik. Bunga enak iki opo? Enak. Hati-hati. Yes. Sampai mang lucu kok opo, Dik? Gak apa. Lagi nek nanas e. Oh, lagi ceruke menggoda tenan. Ono iki ternyata ono. Enak. Nih, pencalar ini. Awas kena otong kok mau. Oh, gua nisor. Ono kerangnya. Tidak. Enak kerangnya. Jambune. Kerangnya ning dhuwur menyerang. Wong kangkang ning wit iki lho, ning wit anu jeruk. Gue lah wis gue. Wah, ya. Ya. Iya. Ono. Wis dametin kerangkang tok. Ya. Urung kakek mateng. Hehe. Untuk jambu. Kita ngocek iki. Ki nganu ki. Jeruk. Jeruk wis deh. Yang samping jeruk. Oh, ini ternyata nongko. Duh. Ki nongko. Oh, jambune tak cekan. Diocek ini kan ya. Ngarep kono. Heeh. Ini tarik dari bunyi di kipas. Ya sing nggak kipas. Tegep ngono sama dhewe. Gak kene ae kok gak open kan. Ada ae kan ning omah. Kita ini mau iki. Omah. Gua tak gue gini mah. Aduh ada jambu. Ora ikut ngoceki parah. Sampai jangan lucu parah. Gua tak gorong nanti. Tunggu ada jambu. Diocek isi yo. Yo put diocek. Tak pengen susah. Karena kita mau ya. Sini. Taruh nggak? Anu. Ngaleh. Udah, bereng. Yes. Saatnya dioceki pemirsa. Ini ya ditotos ya. Buah belimbing. Kan doyan. Nek rujake doyan gak? Taruh malah doyan. Wes. Ben dioceki Mbak Rika sih yo. Ya. Gak patek panas. Wes. Iki rodok dingklok dhewe. Kencengnya gak ngono, Dik. Yo iki bener wis. Wes. Nah, Oke. oke
Kita OCI dulu ya, Wah. Ini lah cara aku lah. Salah. Nah, kena kalau sini. Nah, dioceki sik, engko pas dioceki diunggah diirisi, engko garek digawa ning samping omah nggone desa dirujak bareng-bareng. Sambelé engko singgale ben pas wis sakarep desa. mak ekor dipas Mas arep. Bikin sering deh ini dirujak. Sering. Iya. Kan ijek enek bimbing ngarep omahnya. Heeh. Saiki bimbing ini wis mati pemirsa. Iki ndik mau golek ning depane bakar rokok ndik mau kan. Aku tak tumbas malah gak oleh tumbas wis dan supuk ae. Anggite tunggu tuku kayak bimbinge. Aku tumbas bimbinge aku pengen rujak. Oh iya. Terus tiba ini kon kok mau saiki men wis cukup iki ya. Cek awan-awan seger gitu pemirsa. Harja anak-anak. Kalau mendarat kan butuh yang segar-segar. Iya gitu. Lampu ya talilan rumahku lah Mbak Rika. Apa? Aku ya talilan rumahku lah. Oh iya. Dibengi-bengi. Iki putune anu desa sing duwe gawe bancaan. Kelas berapa? Kamu kelas berapa? Salwa. PAUD. Hari ini enggak sekolah, Wah. Enggak. Oh, Udah masuknya Tak dino emang ide apa cek ya? besok ya. lah kurune nindi. Mau orang enak, Yang besoknya mau ibu ke enak kok. Ibu orang enak, tapi ibu wis mari. Mas mari. Loh, gila, Mbak. Kok HP ini Mbak Rika kok? Gila. Tapi kok entek Apa nih? tuh? Apa nih sing mbak? Ini entek paling. Rantek. Ini paling kok mengamuma. Kok ada merah tuh? Timun. Ini ada ininya. Iya, untuk timun. Itu pahit pucuke, nanti dipotong. Kotor loh, Dik. Jangan belum dicuci. Nanti dicuci dulu ya. Masak. Review. Jadi sak mene 5.000. besoknya nih kalau gini mesti. Tak emang ide. Ayo, ini nang. Enggak tahu. Ini nang. Salah. Ya. Iya. Kan you pernah gitu, ngejak deplok di deplok kan mono ora? Deplok ngerti gak? Apa ini? Ini kok jambu ini kira? Sing dideplok iki intine apa ini? Ini yo lombok karo uyang. Gula? Ini gulung. Kayak ini ya. Kamu bereng HP ya? Enggak pacet bereng ya? Ujak di uyan ini. Dideplok anu. Lihat rasanya kayak apa? Perak badek. Badek. Oke, aku takut aku. Apa sih badek yang mau kayak warnanya enak aja. Ini bikin ujak. Aku biyen ngertine sing dideplok ku anu ya. Nek wong Jogja kae nganggo gedung kates. Iya. Mungkin enek. Mungkin enek. Ini gue enak aja. Neng. Adik gue isinan pemirsa. Malu. Malu. Adik malu. Iki tak cek ning kene sik, Mak. Mengke bune tempe. Rujak ini kono emang. Rujake teng mriku. Ben dirujak no. Ben gak Rujak kesuwen. apa dirujak di Saya kok. rujak kok di biyen kan apa? Lombok karo apa kan? Pondok. Iya.
Bumbune mae sing ndamel iki. Bumbune Damel bumbu rujak. Jadi terasi goreng sampai mana ini biar ya. Kalau pemirsa makan ini. Bumbune kayak pemirsa. Apa wis bareng nek masak kok? urung dah tak kenal mbak kasih. Buset, Sampai mangan rujak kok apa dik ya wis peteng dik. ora pro. Sing penting gak enek nanase ya mak ya. Ya nek nanas emang gak entuk. Rujak mah buah-buahan seger. بسم الله الرحمن Kira الرحيم lanjut nih. Lanjutkan pemirsa ya.